Anjasmara ari mami tak gandrung lumantar asmarandana Mas Mirahku tenan ya nok ya. Injih Kang Mas. Katon nyes sampur sari lurus tari. Mas ning atiku mak gregel-gregel-gregel ngono ya Mas. Napa rada ndredeg grogi ampur Kang Gareng to sira. Lagi prai Mas. Oh. Nggih. Dase mutan worong layon. Haneng kutha Purba lingga sing kaya ngapa Mas ya Allah omah iki ndanyangetan puluh kulon kok nggih saged pipis Mas taun ibu bareng ya rang tanding lan wuruk Bismo karya mukti wong ayu pun kakang pa mit palastra lestari campur sari ya hanya nengake ya kok menan ya Mas Oh,
Diajeng Asri. Piye rasane atimu Diajeng? Kemampiar Mas. Kemampiar kuwi mertandake apa urung sarapan? Kok retinan lho? Lang yo sego soto tak telung piring liramu kok yo. Lah jare kon diet Mas. Diet. Liramu kudu diet kuwi syaratnya siji. Piye Mas? Siji kuwi kuliono. Kuliono. Kulinono liramu kuwi mangan ndok mateng. Ndok sing ndi Mas? Ndok. Kok ndokmu to yo dudu. Angger luwe ndodok ndok siji dimaem. Inje Mas. Luwe ndodok ndok siji dimaem. Ini aja sak klotakane lho, Nok. Yo nganggo yo. Yo ora le, Mas. Yo. Nawala lho, Nok. Injing-injing, Mas. Tindake sak pupuh maneh. Injing tinggal sak nyukan nggih, Mas. Masukin nggih. Leboke. Keng pundi, Mas? Saking ngajeng. Oh, injing. Tresna iki. Matur sembah nuwun Dik Asri dawuh ingkang dipun tami panjenengan kalih.